Bram menehi keterangan yang di dunungnya Sekar. Truk apa ya Sekare? Jati Waseso gawe sungsang bawana balik wo kriakot kilocop sirabu wo cocot matamu tantang-tantangan kok medeni aku yang ngelocop dasku tak cocot matamu pecah sirabu pecah geti picil wae. Sesuk meneh iki dikencengke dhisik. Tangan kok nganti pidil. Paduk bari jajalan sikitare bae Pulau bubal ora kalu-kaluan wae. Kartopo diajal pitruk, Catopo diajal kali Bagong. Kula maju Citraksi diblebeke tek ledut. Teng pecari ora kalu-kaluan. Kula sumanggaken. Nek ora mlayu cilaka kok. Hah? Nek ora mlayu cilaka, aku ya paham kok. Nek ora mlayu ke Taman Cundha maneh mesti wah mati awake dhewe. Heeh. Ning lemu narik aku sembrar. Ha ngopo? Gua tarik tau. Mm-mm. Aku lagi keseret melumah tuh. Wow. Training sak cawet kucul. Gak saiki bokong ku abi kayak ngono. Pandi setro. Engko dikai idu mari. Perih ning mari kong. Maaf. Nyambut gawe karo kowe grusah-grusuh. Iki ra iso cengok pirang dina iki. Jan muntuh, merumuh kaya ngene. Liwat aspal barang kowe ya nekat nglocop kabeh. Al-Fatihah kujuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Datan kadhingken gunung pinten dalu mangke anenggih kemlaring praja ing Astina ya ing Gajah Haya ya ing Liman Berawi. Sinten ing kramadane negari Astina menika to warnane Sanata Prabu Duryudana nedha lenggah madaning gambar sinepa sangganing Prawadyabala Nayaka Sentana kaya para sesepuh negari Astina dadi arsa medhar pangandikan nata ing Astina Prabu Duryudana kemangun jeneng pangandika Sanata Prabu Joko Pitra ing dereng kababaring lisan. Wuryan Mus Senyoruri Om Rora Mangrahe Ngoko tanpa palupi hatilar silastuti sujono sarjono kelu kalulun kolo tido oh
Hyang Sempono mangadili luwih kono sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara awan paman loso jenar sawetawis anggenipun paman kepatian nalika semanten punjo atur dhateng ingkang putra ing Astina pun Duryudana bilih ri kelenggan samangke kebareng kula ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelana dhateng ingkang sampun badhe wonten pangandikan saking paman Harya Sengkuni Tuwin Bapa Menembahan Durna dinten samangke sampun kelampahan kula nglempaken sangganing para nayaka punggawa miwah para sentana negari Astina boten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ingkang putra ing Astina enggalo kula menika mangertosi menapa ingkang dados pangandikanipun paman Harya Sengkuni Tuwin Bapa Menembahan Durna dinten samangke kula caosi kamardikan daya-daya kula aturi munjo atur ngersanipun ingkang putra ing Astina pun Duryudana paman ploso jener nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula wonten ing Madyapada prating delahan estunipun ingkang bapa ing kepatihan menika namung dados talange ngatur wonten ingkang nalika semanten ngajak-ajak dhateng ing bapa ing kepatihan supados munjo atur ngerso paduka anak Prabu ing Astina bilih eri kelenggan sak mangke badhe wonten pangandikan saking Kakang Penembahan Durna ingkang lerekenipun mboten sanes badhe adamel suka bombonging penggalih paduka anak Prabu ing Astina suka bombonging manahipun ingkang putra ing Astina kasinggihan mekaten nggir ingkang mekaten daya-daya kula aturi enggal munjo atur dhateng sanipun ingkang putra ing Astina Bapa Menembahan Durna ing Soko Lima purba wasisa kula aturaken dhateng sanipun Bapa Menembahan ing Soko Lima Bapa Menembahan Durna kandhak bleguduk. Sama lole mbrigantil buntute kisah. Lha nuwun nggih, Nger. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan dening paduka anak Prabu sampun mituruti menawi dados pamotaipun ing bapa ing Soka Lima. Rek lenggan sak mangke paduka kepareng ngamontenaken pasewakan ingkang benih kala adat ingkang sampun namung nuruti dhateng menapa dados aturipun Adipati Harya Sengkuni ingkang sejatosipun kula ingkang ngajak-ajaki dhateng Adipati Harya Sengkuni supados munjuk atur sang paduka anak Prabu ing Astina. Sampun antos dipun kalang-kalang ngrembakipun daya-daya kula aturi paring dawuh. Oh nggih, inggih ngestaken dawuh. Nuwun sewu. Pendhak-pendhak anak Prabu ngawontenaken pasewakan, pendhak-pendhak Astina menika wonten pahaman ageng wonten ing Datulaya negari Astina. Ingkang rinembak mboten sanes kejawi namung pejahipun para Pandhawa. Ingkang rinembak mboten sanes namung kejawi benjang menapa Pandhawa menika ngatang-atang dados batang. Inggih. Menika yang datusaken bombong suka gumbira penggali paduka anak Prabu ing Astina. Lah, menapa to sababipun dene kula wantun supados paduka anak Prabu menika ngawontenaken pasemakan dinten sak mangke menika krana sampun boten kiyat anggen kula badhe munjuk atur babakan perkawis ing badhe kula aturaken menika ingkang saestu mangke badhe damel bombong penggali paduka anak Prabu ing Astina. Pawartos menapa Bapa Menembahan Durna? Ah, menika ngaten, Gen. Mugi antadosna ing kawuningan bilih wong salmangsul kula menika sampun munjuk atur ngersa paduka anak Prabu ing Astina bilih kekuatanipun Pandhawa menika wonten kalih inggih menika setunggal ing menika dados suwing para Pandhawa minangka dados pujangganing Pandhawa inggih menika anak Prabu ing Dwarawati inggih menika anak Prabu Sri Bathara Kresna menika ing ngangka setunggal dene ing ngangka kalih kekiyatanipun Pandhawa menika mapan wonten ing pamomonging para Pandhawa nadyan namung derajate ngaceplek ngibaratipun wong loro saudon telu saurupan nanging menika dados kekuatanipun para Pandhawa mboten sanes kejawi namung inggih menika pun Kakang Senar Semar Kakang Semar Badranaya inggih Semar menika ingkang tansah ngayomi dhateng para Pandhawa mongko mongko nggih pawarta ingkang sampun kula tampi dinten samangke menika Semar Badranaya nandang ruga tegesipun Semar menika nandang sakit madal saking sairing usada sampun boten kirang-kirang anggenipun para Pandhawa miwah atmajanipun Semar inggih menika pupana kawan Gareng Petruk Bagong Budidaya maluyaken Semar ngrawuhaken para Brahmana Winasesewa Sugata miyang para nimpunus supados damel wayunipun Semar Badranaya parandene gagar wigar tenantuk karya lho menika nggih nadha namung sekedhik atripun ing Bapa ing Soka Lima menawi Semar menika samangke saged dipun jangkah pejahipun mejahi para Pandhawa menika nuwun sewu
Bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Mboten badhe kangelan damel pejahipun Semar Badranaya. Samangke Pandhawa ringkih, menawi Semar pejah Pandhawa ringkih. Pandhawa dipun pejahi ugi mboten badhe kangelan, Ger. Sikra-sikra yen permana kanca segera ngerakin nawang sesongko nalin rombak marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya Kurdo-kurdo reka kiri-kiri Ronang gono magawe ogelari rowang-wang Esmu mesem ing Wardaya Sanata ing Astina Prabu Duryudana Midhangat aturipun Begawan Durna ing Sukalima dadak sakoleng mangke kasalu geger jaba Sampai alok yang tono kawula ingkang wantur minggah madaning datul ing negari Ngastina. Utusan saya karak dempel ingkang nyerpepeh bindo soto metarakan. Iki lho gong sing bener iki. Ora tekan ngendi-endi. Ora ndo ngapal e. Ya barang aku sok ombak-ombakan sok tiba prau layar barang. Ombak-ombakan tiba prau layar. Gandak legu diwal gandeng bocam. Ponokawan gedibal 27 wong elek nyolok pripat mung kere-kere munggah ning Datulaya. Ora ngenteni sabdane anak Prabu Duryudana kok padha krembukan dhewe-dhewe karepe piye. Pedro, dalem sinuwun. Padha kandhirarja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Ngastina wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ponokan Bagong padha rarja sapraptamu. Wis. Wis nek. Pangestunipun sinuwun Ngastina wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Peter Raharja, mentripun Ndara Pantai Sengkuni wilujeng. Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndara Pantai Sengkuni wilujeng. Petro padha slamet. Pangestunipun Penembahan Durna wilujeng. Bagong kowe padha slamet. Pangestunipun Penembahan Durna wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Dong apa iki? Sore-sore wis dosowan ana negara Ngastina iki mesti pamit bakal njaluk tamba. Mergo aku ngerti yen to bapakmu kuwi nagih nandang lara. Ya apa ora? Malah kabar pun dugiri iki to Penembahan. Loh mesti bae wis tekan kene wong bapakmu ki nadan wong loro saudara telu saurupane bapakmu ki wong kondang, bapakmu ki wong jentara. Mula ora aneh apa sing lakon ana ing bapakmu kuwi mesti padha mireng lan padha krungu kabare. Gajeke bapakmu ora entuk tamba. Jane ngoten ning pangestunipun iki wau kula pun didangu ale bapak. Bapak pun paring pangandikan nek enten tamba sing iso nambani karo bapak. Loh. Apa tamba sing iso nambani bapakmu? Mangke kula tak munjuk atur Sinuwun Prabu Duryudana. Mergo sing duwe panguwasa wonten negara Ngastina nika Sinuwun Prabu Ngastina. Pedro mulo kangge matura. Nggih. Bloko Suta cekak aos. Mboten ajeng ngandar-andar ngendukur atur kula mangke damel mboten wonten ginanipun. Sowan kula wonten negari Ngastina menika namung badhe nyuwun ngampil Penembahan Durna. Nyuwun ngampil Penembahan Durna nggih. Wigatine ajeng kula suwuni periksa bab sing wigati magepokan kalian sakite bapak. Nek Penembahan Durna saged ngaturaken matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene ora. Lha nuwun mahapunten Petruk duwe hak nundung Begawan Durna. Dasarmu apa kowe wani bakal nundung kelawan bapa Penembahan Durna? Mergi kula nuwun sewu saderengipun panjenengan dados Nalindra niku sing dadi ratu menika Sinuwun Prabu Pandhu Suwarga. Monggo kula nalika semanten yo nderekke Prabu Sentanu sing yasa negara Ngastina. Begawan Palasara nggih kula dherekke sing yasa negara Ngastina. Mula kula niku melu nglepa, melu nyampur semen, kula niku melu nyaponi negara Ngastina. Nek Ngastina mriki niki dinggoni dilenggahi pendhita sing kurang nyata, sing ora ana nyatane,
kula ora trima. Mula Penembahan Durna nek kula takoni mboten saged ngaturaken menapa sing dadi pertanyaan kula, kudu lunga saka negara Ngastina. Ngono kita, Gong? Heeh. Kena ora gelem lunga tak inggatke, Tru. Aja kuwatir. Ha iya. Pun ngoten mawon nek diparingke matur nuwun, nek mboten sebabipun menapa? Penembahan Durna. Wonten dawuh, Gong. Nyataripun Petruk sowan betah lan panjenengan. Loh, kalian yang bapak yang suka lima? Kasihkan pengatan. Oh iya, iya. Nyuan pangapun kan kalau radi majeng angin kalau ngabian toro. Kalau semanggakan bapak Penembahan Durna. Pandito kang kinarya wangsit. Pindo kumbang angat caping matu. Angat caping matu sarining tawang. Oh, Petruk kantong bolong kowe jare butuh karo aku. Heeh, iya, nggih. Heeh, ya nggih. Kowe arep butuh apa kowe? Hm? Kowe takono perkara apa? Kowe arep takon perkara apa? Takono Begawan Durna. Begawan Durna kuwi ngelmu wis buntas. Ewadene aku ki dadi menungsa, padha nyebutake ento Begawan Durna kuwi uripe wis sak traju, sak tatak karo uripe para dewa. Ya mung siji sing urung iso tak lakoni, ya kuwi tapa ning pucuking curiga sing urung tak lakoni. Yen aku wis bisa tapa ning pucuking curiga, aku wis bisa sak traju, sak babak karo panguwasaku karo para Jawata. Kowe arep takon apa kowe? Hmm? Takon apa? Takon apa, Gage? Nyuwun pangapunten kula tak nyuwun priksa. Bapak Neo, luwun nyuwun pangapunten gerah. Wis ngerti, wis ngerti. Wis mlebu layang kabar. Bapak wis mlebu layang kabar. Beritane ngene iki. Sebentar lagi Semar koit. Piye, Kang? Tulung tapuken cangkeme kuwi. Ana wong tuwa lara kok dikoit-koitke. Nggih, pun mboten napa-napa. Sakniki lajeng takon kalian panjenengan. Bapak niku paring dawuh kali kula. Lho, bapakmu dawuh apa karo kowe? Bapak niku iso waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Nek bapak niku ditambani nganggo wujude kembang jati wasesa utawi kembang nggih kembang jati wasesa. Wis bener apa ora, Tru? Oh, kok mau nang catetan ngono, Gong? Wiji apa jati? Jati wasesa, kembang jati wasesa. Ya. Lah, bapak niku mboten ngerti papan dununge, ngoten. Terus kula diaturi sowan kali Ngastina nyuwun pirsa kalian Begawan Durna. Mergo Begawan Durna niku pendhita kondang monyor-monyor. Begawan Durna niku kondang pendhita sing nuwun sewu asmane ngasorake pendhita-pendhita sanesipun. Mula kula percaya nek Begawan Durna niku pirsa teng pundi dununge kembang jati wasesa. Loh, kowe iki goblok. Kowe iki pancen wong bento. Kowe iki pancen wong ora duwe kepinteran babar blas. Mbok yo takon bakul kembang. Hmm? Sing jeneng negara Ngamarta kae prapatan godo manang kae ana bakul kembang. Kowe takon napa iki sade kembang jati wasesa. Lah takon kembang karo Begawan Durna kuwi apa aku iki tukang kembang apa piye? Nuwun sewu, niku mboten kembang sak-sake. Niku kembang ning kembang sing pancen niku nuwun sewu, mboten nonton tukule teng jagat ngendikane bapak, tukule mung siji tok. Tukule siji tok teng jagat. Mula nek panjenengan pirsa teng pundi papan dununge, nek ning negara-negara ngendi, nek ning alas-alas ngendi jenenge? Ya, Gong. Heeh. Nek sampean ngerti ngatur sembah nuwun tanpa pepindhan, nek mboten ngerti wiwit dina iki sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Titik. Nek sampean ora gelem lunga, kula sing ngelungake. Carane pripun? Manut karo carane Petruk, alus wani, kasar wani, peteng wani, padhangane apa meneh? Pripun Dek Mate? Ah monggo pindah kontrakan. Oh nek kaya ngoten niku pripun carane? Petruk nek wis rembuke kaya ngoten niku wis ora iso diungguli. Petruk? Pripun? Kowe tak kandhani ya Petruk. Iki rak dina Selasa ta iki? Nggih. Iki hari ulang tahunku, Petruk. Oh, nggih. Wetonku. Hmm. Mula sing jeneng pendhita ki nek pas dina wetone ora kena ngebarake kepinterane. Oh, kudu nglakoni tapa brata. Nek ditakoni wong ora iso wangsulan mergo kuwi dina wetone. Nek nglanggar, kepinterane kabeh bakal ilang. Oh, nggih. Terus
iki mengko sak bubare tabuh utawa tengah. Tengah-tengah. Beduk tengange, beduk tengange. Nek wis rada ngglewang sithik, mengko aku lagi iso menehi keterangan karo kowe. Mula kowe ngenteni ngalun-alun. Nggih. Mengke nek bar beduk sampeyan kudu nemoni kali kula, nek ora nemoni kali kula goleki teng Soko Lima, kula uncit teng Budi Mawon. Sampeyan kudu lunga saka negara Ngastina. Wis to, mengko aku mesti bakal mrepeki karo kowe lan tak kandhani menyang dununge Kembang Jati Wasisa. Nyuwun pamit panembahan. Sing ati-ati. Nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit panembahan. Oh iya Bagong sing ati-ati. Sinuwun kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun iki madal pasiran sinuwun. Yo. Are ning sun Werkudara den kapareng kene. Oh, Baduna. Wonten dawuh. Menapa saestu Baduna badhe paring keterangan wonten pun didurungipun Kembang Jati Wasisa? Oh, mboten, Ger. Mboten. Lah kok ora kok sampeyan dawuh karo Petruk ngenteni ning alun-alun Depate? Wonten dawuh. Petruk karo Bagong niku anake sapa? Anake Semar. Semar mongko diajab patine, nek Semar tekaning pati Pandhawa gampang gone mateni. Nggih. Nek perlu aja mung Semar sing tekaning pati. Ning Petruk Bagong niku arepa mung wong loro saudan terus saurupan wong ponakawan. Ning niku dadi kekuatan ning para Pandhawa. Terus pateni. Lho. Kok malah salin perkara niki mengke nek nganti gegeran pripun? Pun to, napa Kurawa kalah karo Petruk karo Bagong? Kurawa niku padha-padha kadang nata Pangeran Pati kok mung karo Batur Gedhi Bal 17 kok kalah ki nek cara kula ngisini-sini. Oh nggih, ngestoaken dawuh. Neng leh sampean akon karo Kurawa aja nganti keunangan Petruk karo Bagong, mau ndak bocah e do ngerti. Oh. Dikandani supaya ngepung wakul boyo mangap. Nggih, nggih. Petruk karo Bagong pateni sisan. Semar loro krungu Petruk karo Bagong tekaning pati, saya grantes atine, gampang matine. Oh, nggih ngestaken dawuh. Ngestu padha dawuhipun Kakang Mremban Duna, kula nyuwun pamit, nggih. Eh, Bapak nyuwun pamit madal pasilan, nggih. Nadar ingin raipun karto marmo nyuwun pamit mongso borok perkara niki butuhe kula mireng menawi Petruk kalian Bagong tekaning pati syukur bagi Semar uga tekaning pati. Oh inggih ngestaken dawuh kirana Prabu. Kurawa mung sak basi musuh wong kene loro Bagong karo Petruk. Rasa kok kan cangkem dur. Ayo, nek panjen Begawan Durna ora gelem. Menehi keterangan nang ndi dununge Sekar. Truk. Apa ae Sekare? Jati Wasisa. Jati Wasisa. Gawe sungsang bawana balik, wo kliakot kilocop sirabu, wo cocot matamu. Tantang-tantangan kok medeni. Aku yang locop, dasku, tak cocot matamu, pecah sirabu, pecah geti.
tangane picil, Bang. Sesuk meneh iki dikencengke dhisik. Tangan kok nganti pidil. Paduk bari jajalan sekitare Pulau Bubal ora kalu-kaluan, Bang. Kartawarma diajal Petruk. Cotomo diajal kali Bagong. Kula maju citraksi diblebeke tek ledut. Teng pecari jura kalu-kaluan. Kula sumanggaken. Kula mboten rejeki moga mulya muksa panakan Petruk kalu Bagong kula sumanggaken. Ayo amuk sura mlotot. Dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lah kok dadi ponakawan ngamuk kaya ngono. Ora nyono, yen to kekuwataning ponakawan jebul ngedapi-dapi. Apa kira-kira kowe wani nibani kae enam mari kae cundha manik. Ketiban kae cundha manik ora jeblok weteng aja dundang penembah Durna marat. Melayu ciloko kok. Hah? Nek ora melayu ciloko, aku ya paham kok. Nek ora melayu ke taman cundha maneh mesti wah mati awake dhewe. Heeh. Ning lemu narik aku sembrang. Ha ngopo? Nang kok tarik ta? Heeh. Aku lek keseret melumah to. Wah. Training sak cawet kucul. Gak saiki bokong ku abi kaya ngono. Pandi setro. Engko dikai idu mari. Perih ning mari, Gong. Wah, wis. Nyambut gawe karo kowe grusah-grusuh. Iki ra iso cengok pirang dina iki. Jan muntuh, merumuh kaya ngono. Liwat aspal barang kowe ya nekat. Ngelocop kabeh. Iki aku ora iso mlaku to. Tak gendong. Bali nang kana kadempel. Oh, matur karo bapak. Iki merko adhe takon Bagawan Durna ora entuk keterangan. Nek nganti mengko dhewe ora entuk keterangan, matur karo bapak, bapak ben golek cara piye supaya iso nemokke Kembang Jati Wasesa. Ya. Tak mlaku dhewe. Ya. Bene iso ngadeg. Kemranya sih. Ora apa-apa. Sing suwek minggon bokong. Training ngarep isih ke anu kok isih neng kono kok. Dadi ora tekan ngarep le ucul kathoke. Wangune? Heeh. Kathok kok ana cendelane ya. Ha iya. Ben isih ora kepep. Ha iya. Yo mlayu matur bapakne. Ayo, Truk. Among
ombak lumembak ombak ing samudra. Bale lumot ambrakanggeng awito dedenceng dencengan oh. Yayi Pati nadyan sira kuwi wujuding wanita nanging pancen puspira sedaya dening panjenengan ingsun alindring parang kencana Prabu Gudha Kesa minangka rangkanata negara ing parang kencana kawono nuningge sinuwun kemarin kula ngantaraken sembah sumangga ing pabektinipun ingkang abdi kepatihan kunjung ngersa paduka ya tak tampa gawe gedening atiku ora liwat pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripe ana bab wigati ing bakal ndak rembug jroning sak jagung ana ing dature negara ing parang kencana ngerti yo ana kalaan ing jagat ing dumadyane negara ing parang kencana sajroning taman geger para abdi para mban padha kami tenggengen nyawang pewujutan ya kuwi wujuding sekar ingkang ambabar gondo arum endahe ora ukuran. Ujaring para akeh padha nyebutake ento ana tukulaning kembang mapan ning taman negara ing parang kencana sinebut kembang jati wasesa. Nanging eloke nalika aku utusan kelawan para nayaka lan para mban ing mapan ning taman negara ing parang kencana pendak-pendak tak jaluk supaya metik kembang kembang ing bakal dipetik mau ilang musna sakwite pate sambego. Wanodya yutama ngambar arum sang kusuma om patu-patu pat teko Nyolowadi saestu wujudan ing mapan wonten ing taman negari kemarang kencana lajeng marang Maduka Gusti kula ing sinu Prabu Gudha Kesa golek wong kang pinter wong kang sekti wong kang limpat ingkang bisa metik wujuding kembang jati wasisa ing mapan ning taman negara ing parang kencana. Yen to pancen bisa metik wujuding kembang nyuwun apa wae bakal tak turuti. Kula nono ngestaken dawuh lan ana kula madal pasiran bidal dinten menika sing ati-ati nyai sambi gojo kaya bocah cilik. Kula ngestaken dawuh. Manut maksude singkat, cepet. Ha iya. Wes laran siren siren. Ora terus sak kepenake dhewe. Iya. Sesuk dilanjut meneh. Iya. Wayang Slimen tanggal piro, Kom? Sesuk bengi libur. Walah-walah ndang libur meneh. Wingi libur patang dina iki sesuk libur meneh. Sesuk ki aku ditimbali karo sapa? Gusti Yudo. Dijak ngopo? Samgong. Samgong dasmu. Lanjute tanggal 23. Ulang tahun Partai Kebangkitan Bangsa PKB. Yo, kuwi ndoro Abimanyu wis nang kono kok yayo-yayo ora. Wah, ora omong-omong. Ngerti-ngerti metu. Piye to? Penontone awake dhewe iki ngono, Pak. Padha karo iki pikirane iki jorok. Menguni ngono ae mri. Piye nek kuku sing kaya sing sipate kaya ngene dilaporke polisi, Pak. Ha iya lah. Ndara iki sajake ya bingung mergane aku ya krungu dhewe kok ndara iki kon golek kembang jati wasesa karo kakekne Semar. Monggo terus ning alas delek-delek ngene iki
panjenengane mesti menggali lar golek nendi aja terus. Ah iya wong ya urung ngerti nggone. Golek iki nek ora ngerti nggone ra padha karo ngopiak jagat. Ayo Kang. Mbok. Mbok ngopiak mbok ora. Sing baku awak dhewe iki didhawis pengetut kendoro ya ngetutke ngono wae rasa kokan perting sing perting blek. Kuwi omongane sapa? Ya omongane Mbah Das, mbahku. Oh. Asuti ora siut kowe wong apa marmut? Heeh. Omongan wong tuwa kok diapalke ora. Angge monggo Ndara dipun padosi wonten pundi durungipun sekar menika den. Miat langening kalangguan. Klar pandan moncar. Om. Tinon ler kakonang surem sorot tetan padang. Kasoran pacaring purnameng gekono dasari mungso katigo. Kocap kacarito ing kenganglang mider-mideran jejangkung menikoto warane pepatih saking puro kencono. Atmajaning sang Prabu Gudakesa utawi pepatih sang noto Prabu Gudakesa dupi mulat ono satrio mancur sakso dolanang cahyane. Graito bila menikot satrio pinun joling apa-apa menurut joling agarep. Sigra sinau dening sang Patih Sambega binetom gegono kagiyat sangganing para rebat puno kawan catur. Kelayana mandir kincanging risang mawe gandrung. Patih Sambega, apa yang timbalan yang ada? Sowan oneng ngarsaku ngaturake swijining nom-noman. Patu-patu panik anda terus nengawuni ngansinuun. Selaminipun kalau kekalangan malu yang itu dijagat, boten wonten tiang yang saged nuju prono dateng manaipun ingkeng abdi pun Patih Sambega jawi namung satrio meniko. Ketitik mancur saksodo lanang kekungin pun bilih satrio meniko. Tuh satrio ingkeng sekti kalintang jayaning merang. Raden kowe sopo. Nebat dukun dangu kalian kulo. Satrio saking Tanjung Anom pun Abimanyu. Abimanyu inggi. Aku Prabu Gudakesa. Raden, sumurupa. Nggon kutusan kelawan Patih Sambega sayekti golek wong kang pinter, wong kang sekti, wong kang lantip panggraitane. Taman negara ing Pulau Kencana kene ketukulan swijining weksa ingkang nyolowadi. Mongko wit mau tumuli ambabar kembang ing winastan kembang jati wasesa. Raden, sapa ingkang bisa metik kembang jati wasesa? Nyuwun apa wae bakal tak turuti Raden Abimanyu. Netrane nganggo rapuh sabdaning kukiloring kandhigara saketer kene dunganing kunglir wuwu sing pene panca nembene iki lho den kula weruh kembang kok apike kaya mongko wernane iso werna-werna ya rek kowe iki siwer apa piye to Awi kembang apa mbang gula kuwi kaya ngono kuwi. Eh lho mbang gula apa jenenge? Cupacup. Cupacup cupacup ora. Kaya legi. Nolo garing dalem Petro. Aku didhawuhi metik kembang jati wasesa. Lah ngene iku tambane bapak. Upama bisa tak petik. Ampun diaturke Prabu Gudakesa. Beto wangsul teng Karang Kadempel. Napa sampean mentolo nek bapak ora entuk tamba to lho. Thank you.
keterima ya. Piyai iki nek keterima jarene kembang nek arep dipethik uang ilang, kembang nek dipethik uang ilang kok bareng Ndara jak Abimanyu sing methik kok. Plestik. Kok iso dipethik ya, Truk? Wah, ya ana wong piyai iki nek di kayomi karo dewane pun kayak melajar kondur tengkar kadempel mau ntar ya betul. Manggahang bro serumbar Lindo bumi kunjing kumaludo kuntur kerut. Oh ladal orang jumbo karo baguse lakon duwe sifat sing licik kaya mengkono bareng iso metik kembang jati waseso tumuli kowe melayu saka negoring pulau kencana. Eh Abimanyu aja mandek Abimanyu. Batine sang Abimanyu. Abimanyu wonten dawuh wis entuk gawe pangestu paduka sampun pikantuk damel. Wah yen wis entuk gawe gage kembang ngungkulna ana ing ngarepe Semar nggone nandang loro ndang waluya temah jati jati temah mulya yun pangestu Rama Kyai Jodipati kuncang kancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung kocap kacarito sekar jati waseso arso ing ngungkulaken dening Kilur Semar Badranaya kalaning jagat gayaning para dewa sekar manjing angganing Kilur Semar parandene Kilur Semar tasih ketingagu meletak datan mobah datan musik. Kembang mancing awake bapakmu Petro. Pak. Sehat, Pak. Pak. Ora ngono. Mari, Pak. Kemana? Mari ki tegese sembuh, mari kok kemana? Mari. Mari ya, Pak. Awe ditambani kembang jati waseso kok ora mari karepe piye? Eh, Abimanyu, ayo balekke kembang jati waseso. Barwisan jebul watakmu julik. Raden Abimanyu, Raden Abimanyu ora jumbo karo pelasuryanmu. Wong bagus nanging culika pangkar diwrata balekake sekar jati waseso. Patobat obat gawe sekarang abang, karang kadempel.
wong wedok Nyolowati tak tendang ora dirasake kukupan Sanaka ora temomo ketoke ora tenanan iki wae lho ora tenanan piye Petro nendang wong wedok kaya iya kaya ora mong kali nendang milih ayo empuk empuk ndasmu Kula weruh lho. Nendang ki umume ning sirah apa ning apa? Ana ning dodo. Duwe mungsuhe wedok. Wah, aja ngawur. Cuwek ndasmu. Tak tontone Werkudara. Kula mbok melu. Kula tuku karcis dhewe wis. Nonton apa to kok sik iki nonton kaca paisan padake nonton apa? Oh, anggen pun mboten sanesu. Tak prisanane wae to, ati prisani to lho. Bapakmu digugah. Kowe wadula bapakmu nek karang kadempel ana kraman wong wedok. Bapak tepung muni ngono. Nggih. Turun neng jubin, ngokoyo no lemeke, gong, bapak lemeke kok hilang, tak gue, bapak ki wong tua kok gue kira iso ngalaru wong tua to, kebalik ke, kok sik adem e, yo, gue kebalik ke, pak, pak, nek bapak ora iso preso Petro, neng bapak mireng karo Petro, omongane Petro, karang kadempel diamuk wong wedok pak. Jari ini nonton Ndorowati ngendikane Sinuhun Prabu Sibadara Kresna bapak tepung apik nek bapak ora metuke karang kadempel wah banjir getih pak tenan eh para setan kae maune lara ngledak dadak diliwetke dadak diombeni kok bareng tangi gregak kok bagak wong tuwa njaluk cemplungan juga kan. Nyatro. Oh wis ra kanggo. Karang tak pel. Lho. Aku tak tak pel ngopo? Aku nguyu. Cagrang ora. Ngusuan. Senengane. Aku iso mambu. Ora ana banyu le ngepel ya nganggo banyu ya aku mau. Tembu mudhar ora. Ya nonton bapak kae yo. Kuncung sapa? Wah. Anjen aku kira iso pisah karo kowe. Nyatane tok tinggal pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan. Kaya wong kuncatan kekuatan aku kanastren ki aja lunga meneh ya no. Tekaning pati aku nata ing pura kencana Prabu Gudakesa ingkang bela patining patihku ora kowe iki kok kebangeten to ndal golek patih kok wedok iki ngopo apa jagat iki kurang wong lanang ya bener kowe iki dari lelanging jagat kowe dadi lancuring bawana sapa to wong sing ora ngerti yen kowe iki tau tating garwa widodari sekedhi kurang sewiji. Lah mrene apa tumon dadi ratu kok patihe wedok. Apa ngetok klemu bagus dhewe sak donya ngono apa piye?
dipun dawuh dening Jawata. Rumeksa Wahyu Jati Wasisa. Sekar inggih ingin sampun dipun petik dening Abimanyu. Wahyu bakal tinampa dening para Pandhawa. Syukur menawi mekaten sekti jumurung Koko Prabu. Dadi ratu barang ya ngapa to, Den? Bapakmu piye, Petruk? Pun sembuh. Wis mari. Kemana? Wis Waluya. Waluya teng Ponosari. Wis. Wis waras, Pon. Ya syukur. Muga-muga Wahyu dayanana marang para Pandhawa ya Arjuna, Koko Prabu kasinggihan mekaten.